Mulo nak diterusake ten gene ayat awal wau. Wa anakhtartuka fastami' lima yuha innani anallah la ilaha illa ana. Ora ono sing ono aku. Lah aku iku sapa? Aja takok tentang aku. Aja takok tentang aku. Aku ku Allah dilaisa kami sedih syai'un. Lah piye supaya ini kula niki saged kenal kepanggih kali panjenengan anuto karo Muhammad. Sopo Muhammad iku? Muhammad iku yo nur cahaya, yo ilmu, yo pengetahuan awake dhewe. Berarti sing ketemu karo aku sing duwe jeneng Allah iku adalah Muhammad. Sopo Muhammad? Muhammad iku adalah ilmu, pengetahuan, pengertian, nur cahaya, pepadang lan sak panunggalane. Yo ibaratnya kaya kulon jenengan, misali meripat kulon jenengan roh ngerti dhuwur kaya apa sing padang-padang lampu. Sing weruh lampu iku mau sapa? Meripat. Ya ora. Sapa? Ya aku. Dan aku sing roh lampu, sing ngarani lampu ki aku sapa? Yo akunya aku. Berarti dudu arifin, dudu arifin iku adalah sebagian dari nama Allah. Mula ketika nama Allah iku mau kok dipecah-pecah, diadini nama-nama sak jagat. Ibarate umpama pribadi kula wujude raga kula niki kok ditugel-tugel, mesti namane dudu arifin meneh. Nak niki tangan, umpama niki ditugel jempol, petunjuk, terus kuku, kulit. Dadi nama-nama niki wau kabeh adalah perwujudan dari nama arifin. Begitu juga dengan nama Allah. Kuwabih nama sak ngalam dunyo iku adalah pecahan dari nama Allah. Mula oda keno siji-siji ni sing ono ninggunin dunyo sak isini ora keno disebut Allah. Keno disebut Allah ning kulon jenengan kudu ngerti rumus. Balik tenggene permasalahan malih, mula para hadirin wal hadirat, pentinge kenal makrifat dateng Allah niki diantarane ketika kulonan panjenengan ngadepi urip awake dhewe ora bingung. Lan awake dhewe ku wis kenal ngerti dateng anane urip, urip iku duweni ciri-ciri al-muhit maha meliputi. Berarti urip iku yo ana ning diwai. Berarti nak urip ana ning diwai, Allah pun juga ada di mana-mana. Ning apa yang ada di mana-mana iku aja disebut Allah. Memang Allah ada di mana-mana. Allah juga ada di tumbuh-tumbuhan, benda hidup, benda mati, cara bahasane ngeten. Umpama nama lain Allah itu adalah urip. Urip iku yo ana ning ndi-ndi. Ana ning ngene kayawan, tumbuh-tumbuhan, menungso, bumi, air. Jadi urip iku manggon ning ndi-ndi. Begitu juga nak urip iku mu adalah Allah, Allah iku juga ada di mana-mana. Nah, sing dimaksud Allah temriki niku napa? Ya iku wujute alif lam ha. Ya iku wujud gaib lan zati dewi. Dadi nyuwun sewu, nanggunake iman niku mau ternyata tergantung seberapa besar kemakrifatan kulonan panjenengan datang Allah.
Lah nek awake dhewe cara tingkat kemakrifatane niku pun niki. Awal mula kemakrifatan niki pun mulai itu mancep tenggene batin panjenengan insyaallah niku pun mulai ada tanda-tanda wusulul makrifat. Dadi sepindah malih para hadirin wal hadirat, tolong jenengan pahami kanthi estu. Kuwabeh perkara sing dumati ten gini ngalam dunia sampai terakhir wujudi kulonan panjenengan iku mau hakikate adalah urip, iku mau hakikate adalah Allah. Niki kulo pecah malih keterangan niki pribadi kulo niki kok iso disebut Allah. Niki nyuwun sewu kulo mboten berbicara lain nih. Iki kok iso disebut mboten niki lho. Kabeh niki lho. Iki mau kok iso disebut Allah? Merga napa? Kuncine merga ana raga, ana batin, ana ruh. Telu simbole alif lam ha. Tenggene raga minangka hak, minangka wujud, iki mau ya ana awoe. Raga niki mau nggih tetep ning kono ana awoe. Berupa apa? Kumpulan dari tiga, tiga, tiga. Nuwun sewu niki. Disebut meja. Mosok ndak rano sikile. Ora ana lungguhane. Mboten saged. Nak sikil tok aja disebut meja. Lah nak durung dadi sebutane kayu. Nak wis dadi bentuke kaya meja ya diarani meja. Semanten ugi kursi, pipet, lemari iku mau kabeh intine asal kedadeane ya tetep siji ya iku sangka kayu. Ketika kayu ngejo wantah dadi bentuk meja sebutane ora kayu ning sebutane meja. Ketika kayu jati diketok-ketok dipotong-potong gawe model lemari kayune ilang sebutane lemari. Begitu juga awake dhewe pun jere niku tengene Allah. Niki pun dadi niki. Jadi mboten kula tafsir malih. Bingung ndak mangke. Sing penting jenengan cekelimun Allah. Biasa wong belajar makrifat yo ngenten. Nah asal kedadian niku tengene Allah. Berarti kuwabeh perkara sing terjadi mbah niku namane pun berubah tidak menjadi nama Allah lagi. Imane tetep ninggone Allah, syariate ninggone wujud sing baru. Ibarate kayu jati diketok dipotong-potong. Ketika dirubah bentuk meskipun dadi sebutan anyar, meja, kursi, lemari, pipet tetep lesanmu ngomong kae bipet, hatimu iku kayu. Mergo napa batin iman iku urusane tenggene gaib, bahasane tenggene Allah. Semanten ugi awake dhewe urip ning alam dunya meskipun roh apa wae, kejadian apa wae, raga kula jenengan metuki napa wae melalui panca indra delok ning jerone ati ana iman, ning ndi mlayune iman ketika ndelok apa sing di rungu, sing di ngeti, sing dirasa ning ngene ro panca indra. Masihkah berpegang teguh waqtasimu billah, berpegang teguh kepada Allah utawa liyane Allah?
ciri-cirine gampang kulon jenengan niku. Angger ketika awake dhewe ketekanan urip memberi kehidupan, awake dhewe kok njero iki mau kok ana unek-unek elek, jelas imane ilang. Apa meneh kok mari nesu, suudzon, iku jelas ndak ada iman sama sekali. Isone atiku mau dadi utawa duweni sifat mahmudah, tetep pertama imanono nak iku mau anane Allah.